Ngundang mampir ngecah bandar to. Ngecah bandar to. Oh, dituku anak gue Seno lho. Iya. Banyak apa Itu weh, modal iki kapok to, ini. rupane. Masa to? Sing nyar mau segidengane iki to. Nah, oh lho iku Budi lho. Oh. Sing Brontoseno apa kuwi to jare. Itu Bagawanta. Oh, Bagawantan. Mas Joko iki gede dhuwur ganteng sunate ning ndi biyen. Pabrik santren. Tekono ning pabrik santren jare. Mbok tekono Mbak aku ngendal dikuwaplok ki ngono. Kilo tompo lho. Jare ndek iki mau kaplok kilo tompo. Pas ngendang saya loro ya. Pacal malah apik. Bila jare dipacal malah apik lho. Kapan iku ready bos? Engko ready. Pabrik santren napa izin sunat? Enek sunate nang mburi, mburi pabrik. Bener lari. Nek bojo jarang apa kan? Jalan pulang kali. Terus bojo ulang kali ya. Mas Joko Apa ora kuwi? nek rogo. Purbo. Itu video Nek rogo engko. Nek lapangan no sare nek jaranan Mbak. Maka paling karo aku. Dulu kan tau tak main Oh iku. iya iki lho. Barengan apa? Barengan moto bling. Barang motor beling rene tak tebling. Oh iya, oh iya. Mas Joko gak ikut tanggapan mau. Itu bulan kali mau. Yuk, berapa ya? Tanya terus ya. Kak kowe takon pateni lho, Pak. Oh, mesti ngono kuwi aku, kamu tekon iki lho. Sing setia melihat. Wis akeh ngono to. Gede Waalaikumsalam akhiri. Lagi dikatin. Sik topo. Karo ngene sing di lapangan jare. Jadi nek kontrol report tulisane Main Mas, main. Jadi mah danger. Apa itu ya? Wih, bene ndak garing ta? Cete ya? Heeh. Yo ora iki gelis garing ngucat tiner. Pah, tuwek sentrap-sentrup. Cak ngene. Nah, anu ngelokno aku wae to tuman. Lho, iya to. Kaki apa gitu, apa ya? Tak bengek, ya, wes, neng jati papar pokoknya ra, ya. Main. Masa pendingin rene kan kok gak rekam? Jam 3 isuk aku ngene. Lah kene iki anggere iso apa tau iso turu to kan? Kok kemrupiak ngene ta ya? Oh. Iku barengan. Duh. Lagi sapa sing kok ning kelinting? video kantor. Klintengku iki. Ah, ya wis tak beri depan kok kamu kok tuku neh awakmu. Lah iya maksudnya lek iki enek klintinge to aku kuwi jolone 10 ngono lho. Makanya tak pasang sik ben ndang kena digawe ngono bos ngono. Lah nyamu sepuluh ben dijoli dhuwit to. Kok tuku neh. Wis ditukokne karo. Lah iya wis ditukokne to aku kok gak harus 10 ngono lho. Ya enek klono iki barang karek iki to. Oh. Itu aku duwe yang omah ben Kok ready wis sembarang-barang. duwe nek baru Oh, iya, ketoke. Patraya wae kan. Gambiran nyapa to lek OTW WA iki wis capek wae wedi to ya arep bati. Kalau gambiran official lek OTW WA lah tak. Loro. Kira loro lah cari wae. Bapak Joko balap ini. Apa to wae?
inisial lah. Salah nen takut ya. Ya pergi mendung nan. Gak main toh, Mbak Mas Eko main. Misalnya tak dua. Kalau ini dulu apa Pina. Wah, emang tulisannya Dulu sih Pina. Ukuran piro Mas? Gak tahu aku ukurannya. Ya mira DKT kuwi masuk teman jene ya. 24 koyo ya. Terus seneni joki apa wi joki sembarang-barang deh. iya. Terus joki lho. Biar terus. Wih, isu main kalau gonku ono juga bareng anak. Nah, oh iya isu. Jam 3 ya, jam 3. Kenapa? Ono. Apa Bareng lagi? kan nang Makmum to. Oh. Mau deh kan gaya nganu lho. Ya, Nonton. Kok ngisoran iki? apa nih? Rambutnya Duwe mah apik, aku masang mesti tak duwe wae nyang iso tok. Tulisannya lho. Eh? Krok mau wae lek to, Mas. Caranya nulisnya pindah. Duwe duwe. Kurang asine iki mesti iki. Kurang. mana ini kita ketol ya san. Oh, akangnya abot malahan. Tapi papan kan apik. Apa nih? Rambutnya